Padang yo wedi ombo iki yo. Pinggir anu, pinggir wisata-wisata kuwi cah penak. Wah mancing jos ning ngono mah. Merau, merau. Testing. Testing. Tunggu bedil lah saiki model ning ngono mah. Heeh. Bedil iki. Anu kan lho pasar, lho pasar. Coba tenan ya suarane jedhek. Ana teman nang ngono. Ana. Macan iso ono ning ngono ya. Macan nang anu kuwi perbatasan Pacitan. Wingi tok temah macane wis. Pacitan ya tok. Ya iya. Pacitan di. Kayak kapane di video to, Den. Pamit mbah ini. Viral apa ya? Viral ta? Gede macane. Jangan nunggu terlalu tinggal bu. Tadi dulu ya. Ah dulu ini. Untuk PKL. Aku nang sore mau kebak bubut iku. Nah, golek kutut. Apa nang tekan ndi wong? Kuwi lho kutut iki nang kamar sing padang ayo. Nang kono kan mesti ketemu to lihat. Iya. Eli. Hah? Lu mah lu wong. Hah? Ndi wong. Kayaknya wates. Aku nang balik. Kutut iki nang padangan to. Senternya mesti oh, gini ya ini. Kutu kok gak nyantang.